khairul ashab idza nasita dzakarakallah. Sapi kanca kuwi lek sampean lali iki dielingno karo kancamu, dielingne. Tapi lek sampean eling dibantu karo kancamu, lho kuwi lho sapi-apike kanca. Jadi kanca kuwi ora kok mek jejeran, ora mek sak kelas, ora mek sak kanca mangan, sak desa enggak. Jadi sapi-apike kanca iyalah lek sampean lali kancamu gelem ngelingne. Tapi lek sampean eling kancamu bantu. Lah sampean ku ate mulih jauh dari kiai, ya kan? Sampean kate mulih jauh dari kiai, jauh dari kitab, jauh dari Quran, jauh dari musola, jauh dari masjid. Sing enek di omah, jerone omah isine TV, sebelahmu isine HP, sebelahmu isine gak poso, sebelahmu isine ngejak lunga. Kaifa antum, piye sampean? Katut ora jajal? Katut ora. Makanya aku njaluk bocah-bocah sampean di omah sing deres Quran lah walaupun sedilu, ya toh? Di omah sing deres Quran lah walaupun ora sedilu, walaupun ora apa? Ora sedilu. Di omah deres Quran lah walaupun hanya menghabiskan 1 hari untuk deres. Ketokne wong tuamu ku, ketokne wong tuamu lek sampean iku seneng Quran, ketokne. Aja mbok Quran mbok geret ngalor ngidul gak tau mbok waca. Wa ja'alil Qur'ana lana fid dunya qarina kuwi ai makru'a. Ya Allah, Quran iku bacaanku, bukan Quran iku cekelku. Ya tak sekolah nggawa Quran, ngaji nggawa Quran, ning ndi nggawa Quran, ora diwaca. Nah, dirungokne. Jadi sampean-sampean kabeh aku njaluk tenan sampean sing akhlak sing bener, golek kanca sing bener. Ketokne lek sampean iku di pondokne, ketokne sampean iku lek diulang ngaji, ketokne sampean iku lek iso ngaji, ketokne lek sampean iku bapak duwe cita-cita. Ojo pulang menjadi momok daripada ibu. Ya Allah, anakku kurang waras. Ya Allah, anakku cibae kaya ngono kuwi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya ta? Aku didik sampean, ibu didik sampean, ustadz ustazah didik sampean, tidak untuk menyakiti, rungokne, tidak untuk menghalang-halangi, tapi untuk membatasi, diberi pengertian al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Ngerti oleh kuwi halal, ngerti oleh kuwi haram, ngerti oleh kuwi la yajuz. Lah, ngerti oleh kuwi gak oleh, ngerti oleh kuwi haram, ngerti oleh kuwi halal, ngerti yo. Ben wong tuamu ki seneng delok sampean. Santri tetep santri, pakaian santri tetep santri. Ojo sampai sampean berpakaian hilang kesantriane. Jadi ngene iki, ojo sampai sampean mondok sekian tahun mulai mek setengah ulan, sak ulan hilang kesantriane. Lek rene sampean riyo rene sing apik pakaiane, sing apik gayane, sing apik sifate. Dengan rene bukan koyok preman, rene bukan koyok pang, rene bukan koyok apa yang ngono-ngono kae. Ketokne lek sampean berakhlak. Engko sowan nggone abah sowan sing apik njaluk donga. Ya.